Aduh, aduh. Megagas dening bening Kristalika Damai Nugraha. Segur bumi pesisir kidul Ngayogyakarta oreg omah-omah ngerek sepining esuk dadi kebak jejeritan lan tangis wong-wong padha mlayu kaya titik-titik ireng ing dhuwur omah sing lagi joget ora karo-karuan. Wong-wong sing lagi adus padha mlayu bragan nyamber gombal teles kanggo nutupi awak keder sing blejuk tanpa busana. Lindu! Kiamat! Ing tangan-tangane sing padha keder sawetara HP tetep murung ngetik status ana lindu. Pakulinan modern kanggo mesthekake awak dhewe isih eksis ana ing jagat maya. Sinambi kaya angka sorcer lan bayangke ilat tsunami. Cara berenang sedune 6,4 kilometer. Pusate ana ing segara 30 kilometer saiki gunung kidul. Jerone 11 kilometer. Tidak berpotensi tsunami. Aminah bacake update HP. Wong-wong padha besok lega, srengenge banjur jedul. Kabeh padha mlebu omah meneh, bali rangkul rutinitas. Kaya-kaya tatu 13 taun 2006 kepungkur, mung cikak sing ora perlu dieling-eling. Wis 3 dina, Pak Heri ora bisa dodolan es degan. Sawise pemuda ngetokake larangan kunjungan wisatawan amarga segara kidul lagi mutahake pupuk reget lan ewon-ewonan iwak buasa sing encer digawa ombak ing pesisir. Kedadean ane iki kawitan sawetara jam sakwise lindu 5 dina kepungkur. Pak Heri mangerti yen ana sing lagi obah saka dasare samudra, embung ing tengah, ing jero, utawa ing pinggir. Apa meneh saben tengah wengi uga keprelu swara kaya tangise wong wadon grantes ngati. Tetabuhan gendeng Jawa saut-sautan karo swara drambel saka kabupaten. Iku adine rara kidul sing anyar. Ujare warga. Iku jenenge Arum, anake wadon Pak Heri sing kelelep ing segara. Rasane warga liyan. Nanging miturut Pak Heri rasane mongkal. Menawa iku jiwane Arum. Senadyan wis 4 taun kepungkur, segara kidul kanthi wewaler lampu ijo wis muntal anake bareng. Apa ujare BMKG bakal dadi kasunyatan? Apa Gusti Allah lagi nyiapake paukuman kanggo wong-wong ing pesisir? Kamangka Pak Heri lan wong mau mung prasaja ora tau ngatoni segara. Banjur apa bener Gusti duka amarga akeh maksiat ing pesisir kidul? Pesisir kidul kadung dicap minangka papan maksiat, papan manungsa wengi ndadekake keringet lan awak ing antarane ambune segara lan menyang klenik. Nanging pemerintah wis nyapu jika ana iku. Meksa wong mau alih rupa dadi bakul jasa halal. Sinambi nyulapuni dadi atraksi wisata. Pak Heri ora percaya yen menawa
bakal dijipuk dening langit minangka paukuman. Kamangka ing papan liya kadur jaran kang gedhe dijarke lumah bebas. Kula nyuwun Pak Heri. Suara gerok pecah sepi. Pak Jadi, pinutua pesisir ngadeg ing arep lawang. Ditetake ayang-ayangan sawetara warga ing ngene. Seganten nembe duka. Hawanipun Amis pratandha ala. Ujare Pak Jadi sawise lungguh. monggo Pak, kita sowan bareng sak menika. Bebareng iku priyayi sepuh sing ambegane wis mungkis. Nanging piyambake bisa nembus kanthi sasmita. Ing kene bebareng dadi sesepuhe para pinutua sing gadhe wilayah